Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alladzi ja'ala ramadhana shahra siyama lil mu'minin. Ashhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad. Amma ba'du, al-mukarramun, para alim, para kiai, para guru ngaji ingkang kula hormati, utamanipun segenap jajaran takmir masjid dan remaja masjid, para derek-derek kula, masyarakat Watu Kebu ingkang kula hormati. Alhamdulillahirabbil alamin, saged kepanggih malih kanthi keadaan iman Islam sehat wal afiyah. Sholawat salam mugia kahaturaken dhateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun ngangkat umatipun saking alam kegelapan menuju alam yang terang benerang, minat dhulumati ilan nur. Allah dawuh datang kitab suci Al-Quran, wa kullan naqussu 'alaika min amba'ir rusul ma nusabbitu bihi fu'adak. Setiap ceritane piro-piro nabi enceritakaken nang sira Muhammad, manusabbitu bihi fu'adak, supaya sira semakin tangguh, semakin kuat oleh memperjuangno agamanipun Gusti Allah. Sejarah nabi-nabi sakderenge wabeh diceritakaken kali Gusti Allah teng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, supaya Kanjeng Nabi tambah teguh oleh memperjuangkan agamane Gusti Allah. Jadi cerita Nabi Nuh diceritakan, cerita Nabi Musa, Nabi Isa, sedaya Nabi Ibrahim, Nabi Ishak, Nabi Ismail. Quran niku diringkes enten 3 perkawis, nerangaken peristiwa yang sudah lalu, cerita-cerita yang sudah lalu kang wis bengen-bengen, terus saiki lan ingkang badhe dugi nggih niku alam barzah, alam mahsyar, dina kiamat, swarga neraka. Ya dereng tika alami kali kula nggih. Dereng tika alami niku nggih diceritakaken kali Gusti Allah. Para bapak, para ibu, para sederek, mengke pertemuan kula niki ngajine setengah jam. Setiap pertemuan niku mengke kula badhe cerita-cerita tentang Quran lan cerita-ceritane para ulama, para kiai, supados kula kalih sampeyan niki semakin kuat, semakin tangguh, semakin istiqomah oleh njaga iman lan Islam. Allahumma sholli ala Muhammad. Suasanane kaya anyar rasan kula niki. Hah? Apik kaya Istana Madangkara. Biasanya kono ora betul. Iki tepak iki, suasanane baru. Lebih cerah madhep mriku. Para bapak, para sederek ingkang kula hormati, tiyang kafir beto
teng Kanjeng Nabi niku belung-belung kang wis ajur. Moro ya arane wong kafir mboten basa. Muhammad belung-belung kang wis remek ajur iki endane bisa urip maning. Sapa kang uripaken? Wonge mati wis mati, remek yo remek nang kuburan. Terus urip maning yo keleng. Pertanyaan ini diabadikan teng surat Yasin kali Gusti Allah. Qala may yuhyil idhama wa hiya ramim. Muhammad iki belung-belung kang wis remek iki terus tiyang kafir. Sapa hang nguripaken maning? Kok bisa urip dadi menungso maning ku klendhai. Qul yuhyi alladzi ansha'aha awwala marrah wa huwa bikulli khalqin alim. Ngomong Muhammad nang wong-wong kafir iku, katakan Muhammad hang nguripaken niku awwala marrah. Hang nguripaken belung-belung yo hang gawe pertama kali. Sapa pertama kali yang gawe? Gusti Allah. Nguripaken maning lebih gampang timbang gawe pertama kali. Yai pertama kali gaenane Gusti Allah menungso kan setitik air mani. Air mani yang sak monten setitik air mani lengkap ono belunge nang jero kono. Ono endiase, ono jantunge, ono paru-parune. Itu kan lebih angel mengurai niku. Lebih angel mengurai niku timbangane nguripaken maning nggih. Makane napa namine menungso niku awake niki nggih kapan diurai niku teko lemah. Teko lemah. Laqad khalaqnal insana min sulalatin min tin. Yakti temen ndadekaken menungso ku teko saripati tanah. Teko tanah menungso niku. Teng ayat liya Allah malah dawuh ngeten, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Menungso asale teko bumi, uripe ana dhuwure bumi, kapan elo mangan hasile bumi, kapan ngelak ngombe sumbere bumi, kapan mati balik nang jero mosok nang langit gitu. Nggih betul. Dawuh Gusti Allah teng ayat. Teko bumi menungso niku Nabi Adam teko lemah. Niku malah lebih rumit iki. Teko lemah. Kapan diurai ngoten dawa. Rika mangan sego. Sego teko beras. Beras teko gabah. Gabah teko pari. Pari niku saged merujuk lan urip mergo nyedot tanah. Pari rika tandur nang lemah, plek are nyedot saripati tanah. Munggo pari rika tandur nang dure keramik. Ini guys. Mesen 10 truk. Hing kira urip mergo hing bisa nyedot saripati tanah. Berarti riko mangan saripati tanah liwat proses pari, gabah, beras, sego. Melbu nang weteng riko sekedhik saripati tanah. Riko mangan sate, ambi gule. Sate gule teko wedhus. Wedhus urip mergo mangan rambyanan. Rambyanan urip mergo nyedot saripati tanah. Nggih mboten? Teko rambyanan wae kok dipangan wedhus, wedhus air sehat.
Mlebu maning toko daging wedhus Saripati Tanah nang weteng rika. Rika mangan lobok ya ditandur nang lemah, merica, tomat, ranti, sawi, sabrang regane murah saiki. Lesuh nandur sabrang. Kapanan niku mau 200 iki. Sabrang. Iki rada munggah 300 dapat sakniki. Lo takon nang wong songkon munggah Pak Yai 100 niku. Lobok lumayan nggih mboten? Nggih. Sabrang rika mangan tempe, toha, tahu. Tahu yo teko lemah, teko gadul kan niku. Nggih mboten? Saripati Tanah mlebu nang weteng rika. Tsumma ja'alnahu nutfatan fi qararim makin. Nulis Saripati Tanah mau dikumpulakan kali Gusti Allah menjadi setitik air mani. Wah, cikal bakal menungso jasmani. Kumpulaken dadi setitik air mani. Mani sak monten niku alite, niku lengkap ana endase, ana meripate, ana untune, ana belunge, ana ucuse. Makanya awak rika aren diarani jasmani. Mani tapi duweni jas, ngene alus. Kapan langsung mani kan kasar. Ono jase kan terus rodok. Awan iki toko mani hengen, tapi jasmani. Mani tapi duweni jas. Ngene rodok alus mawon. Ning kasar. Terus marewa dan melebu teng wetenge wong wadon janin ngoten niku ta menungso nang jero weteng ya kok urip mangane teko ndi bayine niku lebih rumit lho lebih rumit wis nang weteng 9 wulan 10 dina yo he ngono cendelone yo he ngono kipas angine. Kula sak menupin ongkep napa. Ning ngono kipas kan ongkep lho niku. Nggih. Terus rika mangan sego. Allah niku adil. Rika mangan sego, tek sak tempe sak tahuke, sak lemurune, kali Gusti Allah dibagi sego niku. Dibagi iki nggo kebutuhane tulang sakmene, nggo kebutuhane meripat sakmene. Nggo kebutuhane anak rika nang weteng rika sak menten niku dibagi kali Gusti Allah. Niku lebih rumit. Masya Allah. Para bapak, para sederek, engko kebutuhane jantunge bayi sak pira, kebutuhane paru-parane bayi sak pira ngene tetep urip nang jero weteng mae. Terus wong kafir ngomong, belung-belung kang wis remek iki sapa nguripaken maning? Qul yuhyiha alladzi ansha'aha awwala marrah. Kang nguripaken maning yo kang gawe pertama kali Allah Subhanahu wa taala. Jadi lebih gampang Allah nguripaken maning teng alam barzakh. Allahumma sholli ala Muhammad. Para bapak, para sederek ingkang kula hormati, ingkang kula cintai, mangkane tiyang cerdas niku al-kayyisu mandana nafsahu wa amila lima ba'dal mauti. Tiyang cerdas niku tiyang kang saged ngoreksi awake dhewek, meneliti diri sendiri, kemudian dia mau melakukan amal perbuatan untuk persiapan hidup setelah mati. Niku cerdas tiyang niku. Sing usah pati ngoreksi wong liya wis koreksin awake dhewek. Awake dhewe kata salah nggih mboten? Yang cerdas yang kang pandai mengoreksi diri sendiri, kemudian dia mau berbuat sesuatu di dunia ini, perbuatan untuk persiapan hidup setelah mati. Ya nang donya niki hang pasti omong ya mati niku hang pasti.
Mereka umpamanya duwe rencanane macam-macam. Diantem mati selesai rencana niku. Nggih betul. Rencana sun kapan engko tahun iki digawe, tahun maning digawe, tahun maning digawe. Baru esuk subuh mati ya. Entek rencana niku. Alhamdulillah termasuk salah satu di antaranya adalah puasa ini persiapan kita untuk bekal hidup setelah mati. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Apa enak-enakan? Apa ngomong enak-enakan musuh? Langsung enak-enakan suaranya pasti. Semaklum tahu juara qiraat tingkat RT. Pesertanya mung 5 tapi tuh. Ang loro bisu, ang loro pilek. He wong kang padha iman. Bolak-balik kan diceluk wong kang padha iman. Mulai ke bekal terbaik menghadap kepada Allah niku iman. Nggih mboten? Wis masya amale kuwat pun kapan boten iman teng Gusti Allah ya ngono gunane to. Awean, keloman, barang dilakoni. Tapi yang percaya di Gusti Allah yang boten enten gunane, nggih mboten? Makanya yang diceluk nih wong kang padha iman. Ya ayyuhalladzina amanu hi wong kang padha iman. Kutiba alaikumusiyam diwajibaken nalika puasa. Hikmah puasa niku watah. Di antara salah satu dari hikmahnya puasa adalah mene awake sehat lahir batin, sehat jasmani maupun rohani. Lo ketemu kali Kang Haji Mansur niki pertama kali salaman waktu subuh niku sadurunge salat, sehat Pak Yai, sehat. Pertanyaannya sehat. Mulai nikmat tertinggi iman Islam, kedua niku sehat. Mane wis pitise akeh, pokoke sehat. Ya rong gitu. Aja ngomong, mane sing duwe pitise aja getiku. Mane sing duwe pitise pokoke aja getiku. Mane wis pitise akeh, yang penting sehat. Reko dirab ibu-ibu, reko dirabi wong sugih. Umah niku tiap provinsi duwe umah 500. Tiap provinsi. Umah 5, pitise nang bank triliunan. Tapi wong niku mboten pati sehat, 2 menit sepisan mencret. Reko dirabi wong 2 menit sepisan mencret purun niku. 2 menit, 2 menit. Terus yang sempat turun nang kasur iku. Nang ceding kok nunggu nih wong mencret. Ora mboten sehat. Makanya Abu Yazid Al-Bustami dipuntanglet kali santri ini. Guru, jika nikah panedot ulame nopo? Sehat. Lah, kula takon iwake niku napa? Sehat. Maksude pokok awake sehat, iwak paranbe dadi enak. Nggih betul? Wis saiki iwake macam-macam, wong lara. Aja lara ngomong jantung, paru-paru, keduren. Sari wawan ben. Ora ini pecah-pecah. Ya rambutnya sehat. Ngombe wedang jeruk padahal enak. Bisa perih gitu.
iki enak ya. Padahal lah sariwawan. Sariawan blokuris para manehang penyakit-penyakit liyane gitu. Makanya normality yang sehat niku nggih normali kudune kapan nedon niku liwat cangkem. Karena kapan nedon liwat cangkem niku semuanya terasa karena lidah dan bibir ini dibuat oleh Allah beberapa ribuan saraf yang ada hubungannya kali otak sehingga mangan uyah terasa asin, mangan gula terasa manis, mangan lop terasa pedes. Nikur normal, awake sehat liwat cangkem. Coba mboten sehat, mbut liwat cangkem. Hingun ora liwat pundi Pak Yai? Liwat infus. Tiang kapan mboten sehat terus nedon liwat infus. Maksudnya rasane pun asin yo ngono. Gurih yo ngono, nggih mboten. Pedes nggih mboten enten krana liwat infus. Sak gulekin. Tek ambi dilebokan nang gatot loro selangin. Tek iki di matang-matang. Ya sing ngono rasane liwat gatot ambi liwat infus. Mula sehat niku lebih banyak dipengaruhi oleh makanan. Beliau setuju kali program presiden kita yang baru Pak Prabowo menyiapkan makanan sehat dan bergizi. Sekabupaten Banyuwangi diawali Kecamatan Rokojambi dan sudah dilaksanakan. Kapanan ini kok? Nah nanti ada program seterusnya itu setiap hari per kecamatan se-Indonesia. Makanan sehat dan bergizi. Terutama mungkin kangge lari sekolah dan orang-orang jumpo, orang-orang yang tidak mampu niku mungkin setiap hari ada makanan sehat dan bergizi itu gratis. Tapi cara Quran dawe Allah ya hang penting niku sehat dan bergizi nomor kali. Hang penting niku kapan dawe Allah tuh halal keren. Halal keren. Ya ayuhan nas kulu mimma fil ardi halalan thayyiba. He menungso panganan kabeh hang nang bumi iki dengan syarat halalan thayyiba, halal dan bergizi. Halal keren. Mane wis riko mangan genjer kangkung ngambi pakis hang penting halal. Panganane Bu enak-enak wortel, kentang, pecelan utek, merenying, teri, terus enak-enak ya, daging sapi, tapi oleh korupsi. Ini ku lebih baik kangkung ngambil pakis yang penting halal. Ngoten. Cara teng Quran ngoten keren halalan thayyibah, halal keren baru sehat dan bergizi. Ini ku nomor kali. Ono panganan halal tapi mboten bergizi, mboten sehat, ojo dipangan tuh. Walaupun halal. Contohnya apa Pak ya contohnya? Kathah contohnya. Wedhuse dhewek uli ngerawati 2 tahun dibeleh disate digule dipangan niku halal cuma mboten bergizi kangge awake sampeyan ojo dipangan mboten bergizi mboten sehat napa masalahe pas waktune kundika darah tinggi genengno niku halal teke dhewek tapi mboten thayyibah mboten sae kangge awake sampeyan ojo dipangan tuh dipangan langsung gede-gede kok. Stroke. Darah tinggi terus stroke.
nandur semongko rong kedok, 3 wulan panen, sawai-sawai dewek, ditandur dewek, diemes dewek, semongkone seger-seger, panene apik, dipangan halal. Cuma mboten thayyibah, hing cocok kanggo awak sampean saat itu. Kenapa? Krana rika pas darah rendah. Kapan darah rendah mangan semongko tambah kepileng. Nggih mboten? Memang halal tetapi tidak thayyibah, mboten sae. Alhamdulillah kapan lebih mengutamakan halale niku malah lebih selamat. Lebih selamat. Nah niki saya pun programe Pak Presiden niki mengke setiap kecamatan itu rencanane niku didele teng pondok-pondok. Didele teng pondok-pondok, pondok ken masak. Pondokan ken masak setiap hari masake 3.000 sak kecamatan. Sak Indonesia. Ya. Pokoknya nang kula Semerepi niku rencanane niku sak porsi niku 15.000 ping 3.000. 15 ping 3. Kuatah. 45 ngoten nggih. 45 juta setiap hari per kecamatan. Per kecamatan setiap hari 45 juta. Sak kecamatan. Banyuwangi enten selawe kecamatan. Ping 45 juta ping selawe. Bendino niku. Sak Indonesia. Ya kapan nang pondok kudu masak 3.000 porsi setiap hari. Ya kudune hang masak wong 50. Bik Rehana. Gak Tasrea, gak Elo. Kudu dijak kabeh niku. Wong 50 niku yang iso kapan. Ngandalaken santri mboten saged niku. Berat niku. Niku rencanane ngoten. Para bapak, para sedherek ingkang kula hormati, ingkang kula cintai, kok tiyang niku tedanane halal, lajeng thayyibah, bergizi, niku insyaallah awake niku sehat lahir batin. Kapan cuma bergizi mawon, mboten halal, nggih sehat lahire mawon, batin niki mboten sehat. Mungkin teng akhirat niku berat. Makanya kula heran kadang enten tiyang setunggal sampai korupsi 963 triliun. Ngoten niku kula heran, nggih napa ngoten lho. Nggih napa? Kok wong kebutuhane tiyang mangan niku masih petisi triliunan ta wis. Yes paling mangan niku sak pol-pole polis mokso niku 2 piring lah. Nggih mboten? Jadi Gusti Allah niku adil. Adil Gusti Allah. Wong sugih petisi 5 triliun, ambi wong tukang becak ing pati duwe pitis mangane padha. Yes piring niku sedina. Dipoksokan kon sak wakul mboten saged. Engko turu, ya tetep sak kamar. Umpamane omah niku katahe 5.000 omah, ya entene sak jam nang kamar iki. Sak jamane ngelilir pindah nang omah iki. Sak jamane ngelilir pindah nang omah iki. Ya mboten. Ya suwengi nang kono iku pun, nggih mboten? Mboten badhe pindah-pindah. Kekure ku Gusti Allah niku adil. Dajal rika omahe 50, suwengi pindah ping 50 betah rika kira-kira. Ya sakmono iku. Ya sampai terus mentolo korupsi 923 triliun kok ya mentolo wong kathah tukang becak mboten edo tiang-tiang fakir miskin kok
hanya nguber kesenengane, nguber thayyibane tapi tidak nguber halalan. Nggih mboten? Halalan thayyibah. Insyaallah kapan tedanane niku halalan thayyibah, halal bergizi niku bukan hanya sehat jasmani tetapi sehat jasmani sampai rohani. Dulur ingkang kula hormati, ingkang kula cintai, Idris niku arep wudu. Namanya Idris man. Tapi mboten Idris Watu Kebu. Idris niku arep wudu nemu delima kel. Krana beduk-beduk panas-panas delimane nyegeraken. Abang blanget nyegeraken. Elom dijuwut keli nang banyu. Dipangan, marek mangan getun ning mari-mari. Akhirnya marek wudu niku dek ini bingung. Wudu salat nelusuri banyu menduraken. Munggo nemu nang banyu Watu Kebu ditelusuri sampai gaduk sogon ngriko. Sapa handuwe uwite delima kang temelung nang banyu niku. Ketemu teng ngriko niku. Takon-takon, Pak, angga uwite delima niki sinten, Pak? Niku Pak ngriko mara mriko. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Pak, niku angga uwite delima teng pinggir toya niku. Iya, oh boleh ana paran. Pak, sepunten angkatan nggih kula nemu wau keli teng ngriko. Padahal nemu dek niki lan hing mbu delimane wong kumbuhing pokoke nemu wong kuwi delima ku kathah. Terus ngeten Pak, pun kadung kula tedhong, nggih kula niki wong elom kadhek nyenengaken delima nika niku. Kula ngriki njaluk halal Pak, miyane kula niki teng akhirat slamet Pak. Kula niki yang kula pangan haram niku kepundi? Maksud ajare delima. Masya Allah le. Isun ndonga nang Gusti Allah angger marek sembayang, angger bengi, muga-muga maling hanyolong delima teko dhewek gitu. Kita kan ira ki tukang nyolong, raine ira ki. Pak, kula nemu, edeng nemu kula. Heng, sira hanyolong wis. Pak, ngeten mawon pun. Ndika ngarani kula kersane pun kula mboten napa-napa. Ndika regane pinten regane? Kula bayar. Yang penting niku halal. Dah, yang segampang iku lek isun gelem ngalalaken delima ngira pangan niku syarate bayare hira megawe nang isun 2 taun. Iku bayar. Burna lalak. Kapan sing haram? Ya Allah. 2 taun megawe napa, Pak? Macam-macam. Ngepel nang sawah, ngaritaken wedhus, sapi, pun wirawatan kok kebu. Kapan boten kula turu haram. Stipikar pikir. Nggih pun Pak, kula purun pun 2 taun nggih. Ya kok kameru namburi soal urusan mangan tanggung ira wis. Megawe 2 taun dibayar. Mungkin ndika melayu jadi ngomong hiji setelah 2 tahun Pak kowe wis cukup belum mikir 2 tahun terus nggih jika halalaken Pak delima sing nang kula tedhone kok nemu nang banyu tetep haram magi ana syarat siji kas. Nggone kula sontok yang ngene. Wis kadung pengen ngomong gede kuwi ana maning syaraté namelur. Muncul maning syarat. Napa Pak syarat namelur niki Pak? Pokoke gelem gelem hira kudu ngerabi anak isun gitu kok. Anak isun niku wadon. Ya mesti to. Anak isun niku Idris, anak isun niku picek gendeng bisu lumpuh. Ya Allah. Papat dadi siji, Pak. Picek gendeng bisu lumpuh. Lenti ngabeti iku lho niku. Kapan boten purun, Pak? Haram. Kapan gelem halal, delima ngira pangan bingene kok.
Wong waras kisah ambi wong bisu. Mosok wong bisu milu waras, hang waras kudu milu bisu. Wong waras ngomong ambi wong gendeng dewek-dewekan. Jamaah kula niku jamaah umroh. Magi umur 50 iku selayar sentuh. Wong 40 mlaku ngidulaken. Dalane keliru. Kula bengoki, "Weh, ngalor." Hang 39 langsung leguk ngalor. Hang iji kenceng idulaken. Kok kenceng itu? Layar sentuh Pak Yai. Kula uber. Kula tabok. Plak. Ngalor. Hing disentuh iku hing keneng dibungoke keneng. Hing keneng. Kudu ditabok niku, Bu. Nggone HP layar sentuh. Bendane kudu layar sentuh hadir rabi nisun. Wis ketiku picek. Terus kok kon parang nek dusun ki picek. Kon ombe-ombe ya hing bisa wong picek. Wis ketiku lumpuh. Astagfirullahaladzim karep kabeh-kabehaken. Kapan boten purun, Pak? Haram. Kapan purun? Halal. Pak, kula istihara kering nggih, Pak, tolong bengi muga-muga enten petunjuk hang saya. Ya wis, istihara wis. Telung dino, telung bengi istihara, ambi poso. Nggih pun Pak, kula purun pun kok asal istihara sae ijabi mar ijaban dres tapi nira nang Umbamburi 2 tahun nang kuning tawur teng lari niku. Tengah anak yang merono wis ambi melaku niku mikir Idris. Idris ternyata wong pinter, cerdas. Melaku ambi mikir. Engko lawange hendodok. Pokok uluk salam dijawab berarti isun oleh jawaban loro. Siji rabi isun hing gendeng, loro hing bisong. Sebab kapan gendeng isun uluk salam mimpi notok-notok lawang hing kerungau. Lan kapan jawab salam berarti hing bisu. Kapan wong bisu hing bisa jawab salam. Nama loro lawang penbuka kapan rabi sun gelem buka lawang iku hang totok mae kok oleh jawaban loro maning siji hing picek loro hing lumpuh kapan picek hing runang lawang kapan lumpuh hing bisa buka lawang di melaku ambil mikir didodok lawang. Assalamualaikum hing ono jawaban tekan jero gendeng temenan bangsa iku. Assalamualaikum. Ngono jawab. Gendeng. Ping 3. Assalamualaikum. Jawab tekon jero. Waalaikumsalam. Berarti hing gendeng hing bisu lari. Hing gendeng hing bisu. Nyatanya bisa jawab salam. Kapan bisu kan yang bisa jawab gitu. Kapan gendeng hing kerungu. Yang bukakanlah pintu ini yang bukan yang kamu goreng gede tas ya. Mungkin digasakan bukakan dek lawangnya dek. Buka lawang. Lawang ini buka kaget Idris. Berarti kan hing lumpuh hing picek kira nggih. Kapan bisa buka lawang kan boten lumpuh. Kapan picek hing runang lawang. Ya Allah larene ayu dhuwur kuning. Idris semerap sebaliknya cerita itu melayu hing gelem. Melayu ngetepeng boten purun. Bapak Ero diubrang bibek, ubrang sareng digedang. Kepung-kepungan. Pak cekel tekong burang bapak cek. Aku muncul sing gelem. Pak, diko mboten sesuai kali perjanjian. Kula mboten purun. Janji diko picek gendeng bisu lumpuh. Setelah kula semerep anak diko mboten picek, mboten gendeng, mboten bisu, mboten lumpuh. Kula mboten purun pun sing cocok nih arep. Ya Pak, ini ternyata wong cerdas pisan. Mertua niki kok ono lare nemu delimo ngakoni salah. Kapan lari hing jujur iki mosok bisa teko mrene. Lari pas kapan tingkat maktu lari iki.
Miane ero sedinan-dinane kelenti ibadahe api-api kon megawe rong taun. Akhirnya kan ero sembyayange kelenti, ngajine kelenti, akhlake kelenti. Cara neliti ngoten nggih. Iki lari jujur lari. Ono nemu delima golek padahal kowe delima pirang-pirang nang pinggir banyu. Mosok tak isun tok. Iki kapan lari yang cerdas. Wis, kula mboten purun, Pak. Bertelari iki kenceng temenan. Terus kula tak lungguh hang bener. Lari ki anak isun iki nomongaken picek mosok yang bisa noleh picek teko maksiat. Hang dideleng tiap dina Quran, ngaji tok. Bisu mosok ing bisa ngomong, tapi bisu teko fitnah, hing tau ngrasani wong, hing tau wadu-wadu, bisu lari kau. Bisu teko iku teko maksiat. Duduk lumpuh hing bisa melaku lari ki melaku. Cuma lumpuh teko maksiat, hing tau nang maksiatan, hing tau. Lari ki gendeng mosok ing kerungu tapi kuping ing tau kerungu maksiat tris iku hang maksud lek klendira nggih kapan ngoten purun kula Pak laine lho nggih pun Pak purun kula akhire setahun duwe anak lanang diarani Muhammad bin Idris bin Safi. Kula kali sampean nyeluki anake Idris niku Imam Syafi'i. 7 tahun apal Quran. Imam Syafi'i. Apal Quran 7 tahun hing kadek jerbet. Hing kadek jerbet. Jerbet iku hing jelas niku. Hing kadek jerbet 7 tahun cetha jelas. Tajwid tetho, makhraj tetho, dawa cendheke tetho. Mergone riyadoe tirakate bapake uliye njaga halalan thayyiban. Anake masya luar biasa sampai menjadi tokoh imam kita, madhab kita ngene iku Imam Syafi'i yang hampir semua ulama, semua wali, seluruh dunia mayoritas nderek madhab pun Imam Syafi'i menika. Muga-muga sekedhik ceritan kula lan keterangan kula niki dadosa tambah ilmu kang manfaat lan barokah nggih. Lan insyaallah menawi kula kalih sampeyan berupaya sungguh dahar yang halalan thayyibah niku lebih selamat dunia sampai akhirate. Maca selawat Badar keren ping 3 mulai selawat Badar niki diciptakan di Kabupaten Banyuwangi. Lagune hang anyar napa hang lawas. Hang anyar dereng damel kula. Hang lawas lali kabeh. Allahumma sholli ala Muhammad. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Monggo salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah bi ahlil badri ya Allah. Salatullah
على طه رسول الله صلاة الله على ياسين حبيب الله إلهي سلم الأمة من الآفات والنقمة ومن هم ومن غمة بأهل البدر يا الله بأهل البدر يا الله صلاة الله سلام الله على طه صلاة الله سلام الله على ياسين أطر اللهم قبره الكريم بعرف سدي من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم اغفر أمة سيدنا محمد اللهم اصلح أمة سيدنا محمد اللهم ارحم أمة سيدنا محمد اللهم فرج أمة سيدنا محمد يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم ربي فانفعنا ببركتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم وأمتنا في طريقتهم ومعافاة من الفتن ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بشفاعة الفاتحة. اللهم صل على محمد يا رب